Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Bu Uli. Hari ini aku neng omahe Ria Kusuma, Mbak Ria Kusuma Manjung loh. Iki griyane loh. Kita akan masuk ke griyane atau ke rumah Mbak Ria. Kita disuguhkan dengan foto-foto loh. Dindingnya wis enek foto-foto. Yo, assalamualaikum, masuk omahe. Iki disuguhke karo koleksi sepatu sandal. Wis opo-opo enek, yo maju. Iki koleksi baju pengantene. Rupane opo-opo enek lho iki. Opo-opo perno opo-opo enek, nek pengen opo request. Saiki tak didehi sing gadah Ria Kusuma. Iya, iki masyaallah piyayine cantik, ramah, wis tenan, wis alus era umum. Wis monggo iki enek koleksi ini meneh komplit. Monggo pinarak ten Ria Kusuma Manjung pun akan di sana disambut dengan ramah